Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minggu iki siswa kelas 3 sinau ulangan loro yaiku pengalaman kang nyenengake. Saben bocah mesti nduweni pengalaman. Nah, pengalaman kuwi bisa dibagi dadi loro, yaiku sing kesiji pengalaman sing nyenengake lan keloro pengalaman sing nrenyuhake. Pengalaman sing nyenengake. Pengalaman sing nyenengake yaiku pengalaman sing isine kedadean-kedadean neng semake utawa nyenengake. Tuladha utawa contohe yaiku plesiran ing telaga, melu kegiatan pramuka, dolanan karo kancane lan sapanunggale. Pengalaman sing nrenyuhake. Pengalaman sing nrenyuhake yaiku pengalaman sing isine kedadean-kedadean sing gawe susahe ati utawa nyedihake. Tuladha utawa contohe yaiku tiba saka sepeda, ora dadi juara kelas, nandang lara lan sapanunggale. Nah, saiki bocah-bocah sinau laporan sederhana hasil observasi. Laporan sederhana hasil observasi yaiku informasi tulis sing menehi pawarta utawa berita penting ngenani sawijining kedadean utawa kegiatan. Bab-bab sing kudu digatekake nalika nulis laporan sederhana yaiku sing siji objektif. Objektif kuwi bab sing dilaporake kudu bener-bener dilakoni utawa nyata. Sing keloro jangkep. Jangkep kuwi isi laporane kudu jangkep kaya kang didhawuhake bapak utawa bu guru. Sing ketelu tepat waktu, yaiku olehe nglumpukake laporan kudu tepat wektu kang wis disepakati. Sing kepapat narik kewigetane, yaiku penyusunan laporan kudu rapi lan narik kawigetan utawa perhatian wong liya supaya padha gelem maca laporan kegiatan mau. Cukup semanten mawon nggih sinau bareng Bu Syari. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.